senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Lho piye Met? Kok ganti Met? Kira penake gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kalih Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng dangu mboten panggih Cak Komete api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Lho, sik diurus Met, diurus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Sabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau rukun. Meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa. Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah kan Wes wis toh, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan klarifikasi itu penting toh. Ayo diseret ngalor seret ngidul. Piye Met? kosok seret-seret padake karung apa piye. Oh, tak antem iki kok. Aku ra melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober bernya apa? Loh, Kowe iki Ayo Met, ayo Met. nyek kowe iki. Kayak mesti pilok. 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 Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Sak Komet. kae ya iso omong. Saged Lah kono omongan penak kok kayak mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan keringete kancane. lah benten nek kula kali Pak Ogut kan pun tepang dangu to Pak Ogut Mas Supriyadi. leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. nggih Warung konstruksi. leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho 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 lho. Pun kados kanca piyambak, lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres Petuk kanca lah. lawas. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi Mas? Antuk pendungane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Maja Kerta. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? kula Komet. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lagi niki nembe. Nembe ajeng Wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten jawab. Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana beda suwiji apa mapano tengahing dedalan. mboten wonten saestu Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun Rama. Bagus, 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 bagus. Sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. piye to? Mlakumu ki lho. Kowe tau ndelok ketoprak. Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro. Parapunten, Pak. Iya. Kula Kang Suwan, Pak. Lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Ora ana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Mlaku nek kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohnya mlakune slendro lho. Der. Sembah. Anu dengkulku udunen. Ora apa-apa, bengi iki ben mledhos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Totonen to, Ndro. Sikile iki lho. Sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu parak norono.
cek kanggo gua. Lho maksudku ki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung saklimah. Kowe iki ndereke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah Umbasita wong Jawa aja nganti ilang Jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndru. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhisik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondrong. Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi. Mas aku. Apa infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing Sing telepon kowe awakmu sapa? sapa? Sing telepon nang aku punika nggih, punika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyang apa kowe rene? Lho, lah ya. Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bukuku. Daleme Pak Ogut. Beku mbahmu, bekucuk. Lah nggih, niku lho. Bukacuk niku. Bekucuk. Cuk, bekucuk. Oh, Niku malah. lah, Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko Lah, kok kene jenengan dadi. tekan iki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi di mana Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho, nek karo Rama aku ngene, tenan. Heeh, nek karo aku. Alah biasa. Ya ora masalah. Sik, Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa. Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok nyadak ngono ki nyang apa aku malih. Sukem kula Aku pun. malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Aku pekewo kowe mlaku karemu ora karemu aku pekewo lho lek caramu kaya ngono kuwi Mas aku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong delok iki kerukunan kaya warga Bekutuk mriki nggih Mbak Cange. Bekutuk mbahmu kowe karo komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dia Desa keliru. Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Ndi Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piantune pirsa ora awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Ayo. nikah nekarke kok dadi mantu. Ngekarke. Lah ya iki to. Ya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to, Met? Mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak iki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng. Lho, kowe kok tak biacok lho Mas. Lah sing mapah aku ya monggo-monggo ngono ki. Kaiki ajudane celoko-celok. Judan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mpunan piantune. Gedhe. Lah Oh, kowe. alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Hah, umum. perhiasan 10 gram, Iki umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Oh, matsu. Pancen yo Pak Deogut ora iso. Sik to. kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak Deogut tok. Tenan Niku nggih sasran. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek sasran lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan? Niki gak pengalaman. Sasran kan dijunjung diwehke dilungke. Niki mboten usah diangkat. Lah terus, Remote. Jadi cukup di remote saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh Komatsu apa Exa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. Ini juga termasuk pertanda. Pertanda apa mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya. Yaitu Pak Deogut beserta Mbak. Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Nama? Doa Dari bagaimana? nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat nyolong lho kowe berarti. Iya, wangel lho. Lah yo bener Mas Rudi to Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Wo kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Ngomong. Oh kosakata Pak niki. Tutukno. Betul. Hmm. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu.
Komatsu. Nggih, Ana artine kuwi. ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami, istri. Komatsu. Kompak sampai mati suami istri. Ngoten ya maksudnya. Bocah cerdas kaya ngene to. Lah iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Mas? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Ini iki- apa? Kenal apik. Kowe iki bojonegoro Jepang Eh, kok maksu lho Kok iki. ngene-ngene iki lho. Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Masih Plek. tahu petuk. Eh, Kok gantol-gantolan iki tahu petuk. relasi. Oh, relasi. Lah mongko nyuwun sewu stok kala mangsa niki alat berat. Sok Ah. napa mawon diesel niku kan mereke Lho benten-benten. iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubutae diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa, karepe apa, Met? Karepe untuk Ya. beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged kuat, barokah dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tokne lho nggih. Mosok to, Mas? Lho kaya ngono lho. Lah nek son iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Ayo asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suaranya cetha. Ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki, dalam Artine asli. niku merek son. Lah yuk doa kaya Pak Ogut itu. Piye to merek son donga. Maksudnya Artine tujuane kaya asli kok kok buta kuwi lho, kok buta. Tujuane iki ya nek ya ben banter ngono tok. Asli. asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Ya iki. Asli ku lho karepe, asli. Bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli ku Donga. apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. lah dalange bengi iki Rudi Gareng. Mas yo kuru tetep dadi. Rudi Mas Yokuru tetep dadi. Mas Yokuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk. Nek mara tuane Pak Ogut asmane Bapak Kasiadi. Kasiati. Kuwi ya donga. Ka. Ka. Siati. Niku terdiri di huruf kasi dan ati. Nek Ka. Ka itu yaitu Nek bacok ki lho, Met. kawin cukup oh, Jarine nek rane Mojokerto ora Ora motok. mbutokne. K. ka. Siapa tadi mau? Kasiadi. Pak Kasiadi. Kasiati Pak, kasiati. Niku Kasihan kuwi. K. Kasiadi. takok mulu akeh. Lah kowe iso apa ora ki? Lah kowe iso kok ya kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah mosok kudu nduk mikir yang teko positif. kubota, teko sound system. Lah kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah nyapa ndongakno kok digo dolanan. Lho, Lah lah nek- mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah malaikate kocluk bingung lho. Lah kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound tekan diesel. Kan ya kuwi termasuk merek, ngono lho. Kowe mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Lho, Ya careku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo Slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Dhuwur. Kowe SDM ora? ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah, susu delur madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, kulino. Waduh. Anu biasanya ngaten niku delur Jawa napa delur Maksaku ya. SDM iki Oh, nggak, sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing donga, diomah. donga, Ah, donga. kowe ndongane kono. Lah tak dongakne nawake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang Mbak Cangik Mbak Lim. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi. Alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala Nggih. nyambut gawe lancar rezekine akeh
Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya sok rekoso sok enak ngeten iki Oh, pas ngono. nepaki. Ha iki enggak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar. Roda itu pasti berputar, mesti. Loh, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Roda serep ya nunggon meneng. Iya ora? Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi logika. Asal omong. Logika kuwi. Roda serpe. Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lha aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak, badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi? Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cange coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis Nggih. dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Met Badhe komet. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, met komet. Piye to, Ndro? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, Wah. culuk kucluk. Kowe nyawang aku? Mm-mm. Aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cange. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sak sinawang kok kucluk. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki Sawang sinawang kuwi disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksudnya urip ngeten iki lho, Met, Met. Nah, piye piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Gacok iki Iya, iya. omonganmu. Kancamu sing kena diapusi mek karek Aku slendro tok. tok. Maksudnya wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancene ngono, kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa yo penak ngisor. Ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sik kok teko mesum lho. maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong. Ben ora tukar padu, gak sah omong aman. Wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cange. Lah terus piye kuwi? Dulu ya. Lah kan sementing gak tukar padu, ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem, pengen dahar Pak Ogut iki, Mak, Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusuk wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, mosok Sementing ora omong. Oh, ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. padu. Iya. Bar mangan, bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimik gampang. piye? Lho, apa kuwi? Mimi, Lah kok ngene? lah mbok kae bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Lah mbugene bojomu gegeden kayak kok met-met. Iya. Mula nak gendong kan gak nang kene ta, Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngene. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. Ora Aku cetha ora kuwi ngerti. wong apa monster kok ya. bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omah niki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho iya. Kowe menehi contoh lah kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe sak orane kayak cilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kanggo contoh kaya Pak Rudi iki, omah-omah iki keluarga sakinah cukup satu kali. Ping pira teman? Indo. Enak ping pira, Pak? Kowe iki Ping pira? kowe nggae contoh ya basa. Ping pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocara iso nglakoni. Sampeyan dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak beacok rumah Lah, aku. aku sing pisane biasa kok. Wong setia di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki nyuwun sewu Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Napa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman Jam gowo. apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa. Lho, kan alat
Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa dadak gawe alat sholat karo gawe duit barang Jare kudu eling Lho Mas kawin. Mas kawin ini kan ngono. Mboten no Mbak Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji mas kawin. Lah ya yo, Ora no Mas. perhiasan, Tidak, uang, ora. mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyething-nyething. Gimana tuh jam segini kok? Kurang-kurang suarane kurang-kurang. Bagaimana tuh? Nesu lho nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Iya toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye piye, Pak? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas kikuk. Tak tapuk. Ora ki slendro dirungokne malah dheke Wah nek ngeten iki padha karo nguyahi segara Mas. Lah tenan kok. Pak Ogut tuh piyaine Sembodo sugih juragan duwe warung. Warung apa Mas? Warung makan? warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, Pi. Ya iya, Met. Ah sapa ngerti komet pengen makan betoneser. Nah, itu loh beda menune tadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh alhamdulillah. Amin. Dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Propor ini kene Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kawirian. Yo. Mas Rudi, Apa? golek sinden liyane ra ono to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejer Mepet-mepet. Ngene kan kaya ape jalan-jalan budi. Kuwi nang apa to kowe iki? Kuwi nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan dampingono. Oh, Dampingono. Dampingi, Sing Mas. apik, ngono lho. Dadi ya Allah kok Mas. ngono ki piye to? lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Heeh. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe pama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran cek iki api-api aku kan saiki. Juku kan rada gede ta, Kek. Dijol ngene iki loro ya apik ta cilik. Bojomu e gedhi ta? Nggih. Kayak odoten ben cilik dhuwur kaya iki diodot ndase karo sikile. Tau tak odot balik cilik malah ra urut tok. Ora urut piye? Sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene, anu rene ngono. Biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to wong diutang berarti malah terkenal to. kok iso terkenal Lho. iki lho. Kadose sepele nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Loh, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok bang malah titil, percaya? bang setan iku lho nyun sewu lho Mbak Cangi, Mbak Nanda. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek praine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Lho, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi namaku tertulis lho, Mas. Bang Plecet ana, Bang Mekar ana, BRI ana, Bang Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang kira ya nyaur wong nyilih balekne. Lho alah kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balik. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo lumpuk. Silaturahmi ndiase nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wira. Selamat malam Mbak Di- Nanda. Selamat malam, Mengkomen. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama yaitu menghibur masyarakat
Iki. Kebucuk. Be, Mbak. ku, Bekucuk. cuk. Bekucuk. Be, kuku, Cucuk. cuk. Ngono lho. Bekucuk. Ki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, lek petuk wong iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya carane Met. Penimbang to, penimbang. Bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Ya, malam hari ini Iya. kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro. Aduh. Aduh lah kok mak grenjel. Alah iya kroso ya aku. Bisa mak tek. Kok malah dadak Ya dirayu nganggo apa ngono Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra oleh wong iki sembarang lagu iso. Bebas los iki. Kerajaan Nandasari. Budaya niki los iki. Anu, Kidung Manggala. Oh gitu Manggala yo. Romi? Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Lah iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi rumah kene. Oh nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi komet melih. Loh, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi rumah. Heeh. Ani. Ani. Lah kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Ki Roma. Rumah. Ani. Lah cocokane Roma karo Ani kire. Lah kowe dadi anu. Nek kira isih jegok mboten sing gak omong gak blas. omong gak Oh, omong dadi- blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Kecilian. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok. Sapa sing Mas. ape udik-udik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa? Roma utek-utek tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ngajak itu acara gini menggoda selalu. Aku ingin Kok didilat ku piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mau dilat iki kaya ini aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui Heeh. karo bapak Aku bapak tai. ya bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buru. Enak. Iya. Bisa pernah anak iso medun. Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Keremen kaya. Oh. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Ngono kuwi barang ta. Roma karo Ani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu piye dhuwur. Kayak delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawan ki ya apa to, Nduk? Malam ini ku tak dapat tidur. Wajahmu menggoda selalu. Ani. Ani. Ngapain kamu di sini, Ani? Kamu harus tahu Ani ini siapa. Yunan totone moto PC. Senenono. Ngapain kamu nodai anak saya Ani? Ani. Kamu siapa?
boleh. Aku mencintainya. Tidak. Tapi Ani juga mencintai. Apakah betul Ani? Aku mencintainya, Bapak. Loh, kurung dia tau. Cuk iki Roma. Roma basa Jawa. Roma. Dalam Bapak. Roma ini bahasa Indonesia. Iya. Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya Ani. Benar yang Bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu diamili pedet ya Ani? Pedet matamu. Aku Roma ya pedet. Ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Mosok bapake Ani sandale kaya suruh bebek ngono kaya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho sini pasangan pengertian iki. Ben pas, ben pas. Gak kuwirangan. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Model. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah, Bapak, Apa Roma? aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelang saran, Cok. Tak dudang. Roma aku gelang saran. ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, Roma kan sayang tradisi. aku ngejak kita di goblok ya. Yo, Kang Saran. Roma. Mana gelang sarannya? Jadi Roma. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. Sarip. Lagi apa tuh? Bapake iki, bapake. bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Teko penangsang, teko sarep, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng ya. Iki nak Roma. Roma. Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Di Ugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Di Ugut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO bose blok goblok. Aspri. Apa itu Aspri Ani? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Nggak boleh. Ani mau kamu nikahi. Karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng opo wani. Tekan ndi to iki? Ya penting jawab. Ora entuk nikah kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa iki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nek komet dados napa niki ajeng? Komet dadi ula. Ula Met. Maksudnya ya dadi komet to rumah saku. Ayo, Ya komet awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Tapi ke Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Campur sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC bahasa biasa. Arab iso, kira iso, sembarang iso bocah iki. Komet Dadi saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing blathok degan to, Sok. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngatur tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagi ini? kene, ijen kene. Ya. Oke. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Gerajakan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama iki. Upama siramu sekar melati iki ya. senes seniku. Niku nyidam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama.
Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oke. Harus Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo, pompong gawa lambe, komen nyiarke lagune Ayo, umpama. Met. Kowe. Pompong suarane apik. Komen kan Oke. suarane apik. MC dangdut ya Pak paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. dinasionalkan. Kowe kokan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu Balen ono, ya balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Kokan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa dosa muka ta kok guyu ngono kuwi. MC dangdut itu harus keingguyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu cara uyah kasinen. Gak ngono. penak apa-apa Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Pokok enek. baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Ahmu kesini. Tangannya tak dilah. Gila dia. Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah Aduh, paling aduh. lagi nek MC biasa Pak Delala iku sing MC sepuh. Kamu sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik we? Umur 80. 80. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada salah satu artis. Guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga. Sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. upama MC liyane apa iki MC tentara. Militer. Militer iso lah. Militer. Bisa. Gampang. Iso tenara. Sementing tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge yo, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah, wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya Mbak Cangik Mbak Libu. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, iya. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki Iya. ziarah ora enek makili cara ngemsini wong mati. Jaro Wali Songo terus renek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Modin. Jane mudin. Iso apa, Met? Yo, iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Jadi kepatian. Dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC kematian. Iki Pak. modelnya umpan MC kematian, MC kematian. Ya, Sik. terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kowe lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes, Jane lagune Apa? upomo. Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Wow. Ya apa, Mas? Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J, ngoten nggih. Napa J niku, Mas? J iki jaranan. Terang dudung dan tak jelem. Tak kira- Tapi sinembang kok kae Cahayu Sini. Probor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gur ngene karo Victor pangan, kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, berakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya, Mas? Iya jogete apik. Wah, ya. Ayo. Kene Mbak Probro Ide kene. diaturi munggah Iya. kene Karo nang perkara. Ah, yo. Gubuk asmara. Trak kongkang. Kene Cahayu Probor ini. Pas ki wonge Gabung gede. karo tak komet karo tak slendro. Ana Victor. Piyayi saka Magetan. Lole. Sik. Op. Probor ini wis munggah, komet senek Victor endi? Lah nggih.
Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor Makanya- tak kon joget. Pun diparingi spot. Komet, sampean Nek. sing nyanyi Victore langsung munggah ngoten to. Heeh, kareku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Probor ini kan wis munggah. Sampean wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuh kau. Sajane kan biayane gede dhuwur. Kowe ngerti, Met? Victor, Met. Tak celuki ya. Iya, iya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya, Met? Met. Oh, Victore, wah mboten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lah iki apa iki? Oh, alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi ra kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor, Met? Kuwi ora Victor. Sampean ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to, Met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Kuwi seniman dalang kuwi. Kloder Victor yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Oh iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas, Jarimu piyantune gede dhuwur. lho, nek Victor iku nek gathuke Mbak Probo. Probo iki biasane biayane. Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbak E. Ayo kene. Jare mau Gupuk Asmara. Ayo metu Ben jaran. joget Sik, dek. sik. bersiji. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. ya Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. terus gimana? Victor. Victor. Vic, itu ku mencolot tuh. Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Iki Sik, Victor dah, niku ngomong-ngomong apa? aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogetnya apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lo jajal tung. Ah, aja percaya, Met. Lho, lah. Joget sik, bersiji. Ayo versi C yo. Yo. Versi C. Laras kawitian. Gupuk Asmara. Wah, rambutnya tua apa. Amit pasang kalimat apik. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal coba aja godo. Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Ayo. Iya. Ayo. Oh. Ya. Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. bekae biyen aku goleken Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono. Delok ning kono delok kesenian. warna tanda isih lega. Nah, sing delok ning kono karo delok karo komet. Delok. Gubeng asmara Oh. biyen kae tak gandeng tresno. Yai ayo. Tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara Bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali Gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya-wangi Nanti. Jagat rina cadekan sajroning ati Oke. tanpa luntur saya merah hati aku kowe dadi garwa marga lare Wow. ing kubur
lho, kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Joget apik. Yo, yo. Ayo, wong delok lho. Wong delok ora oleh dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Masih kesurupan. Wong delok. Alah. Piye, Met? Itu cak omong-omongan lho, Cik. Apa cak? Apa kuwi? Sing bebek apa? Apa cak? Lha polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki to sing dipamerke karo bocahmu ya. Lho, kelebihane luar biasa. Iki lho, Met, Cak. Met, ming trimo ngene kok dipamerke karo wedok. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget Victor, Mas ya kaya bal bekel. Loh, kok bal bekel to. Maksudnya ku kelincahannya. Iya. Koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine koyok ngono apik koyok ngono kok iso. lagi ngene ya, Met yo. takonono. Selain nari Selain isone ayo apa? apa? Ayo, isone. Loh, iki urung sepiro, Mas. Urung Suara. Alagur suara bedino iki nyuara lho. Nembang iso Nembang apik. suluk. Alagur suluk bedino pakenanku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Semester Pedalangan. berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh, 7. semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa? Ya apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pampers piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora, Met. Aja sini-sini wong lho, Met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi karo Victor? Jajal. Ayo, Met, tes, Met. Ayo, Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal. Semester pitu iki, semester Pedal-pedal pitu. kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semeter piro, Met? Semester piro sampe? Lah semeter piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo, Met. tuh dikedang. Ikuti suara saya. Iya. Aja Apa? makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke, Met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lho, Met. Apa? Sini mong lho, Met. Kedangnya masih. Bendang. La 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 la. Ayo. La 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 la. Nanti saya. Apik lho. Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine koyo ondur-ondur. Kok gak Kok turundur? apik koreomu. Aja sini-sini wong lho, Met. Ekspresine Met. apik. Aja sini-sini Anak wong. terima sampean Lebih. Origin, origine halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah, aku ora iso dhuwur nyapa lho. Maneng ison. Maneng diloro ati. Diulang-ulanganmu lho, Nduk, Prabor ini. Ayo. Aja nganti kalah. Ojo isi-sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabor ini lho. Sek. Gurune Maneng. Cek, Met. Apa bukle apa, Met? Baterai. Oh, baterai. Abot. Tor, wis tak jambak lho. Lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison, maneng
aja sini-sini aku lho, Met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalenti iso. Iso. Ngulon. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yoko lelaki, Sing Morjen punya lelaki, Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Lagu kok lagu kok Lelaki tok gitu sing bener. Iya tuh Pak. lagu kok anu apa Mas? Dia bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong didikane Proborini kok Yo ya. lata-late Victor lah juga Ah. Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Lelaki kok ya. Lelaki. Rungane sik. Piye. Tapi ro ngono. Pinten Mas? Yo. Jari sore mang sik tas tak guntingno jari iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lagi tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe kok ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Di rumah nasi lo cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Panuti Gareng juga lelaki. Dek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng. Loh, Allah Akbar Allah. Besok malah Ya komik kok malah dan adan itu kok ya. malah adan. Lah kok malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho, Dek. Dan ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa cah bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene Met. Aja isi sini. Jaranan Met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. dagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo Met, kene Met. Victor. Apa, Mbak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang ngono. komet kon kok menceklat. Komet iki gampang ngidekan nek ro cah cilik. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo Met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ogleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora sampean iki. jaranan ya ora. Oh jaranan. Apik. Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yuk. Jaranan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, setul, jaranan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Setul, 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 jaranan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Jaranan motor beling, rene otak tempeling. Dosa, dosa, setul, setul, jaranan motor beling. Sing kemet kaya maling. Wis ta. Iki piye ta iki? Jane aku ya sana-ana lho. Iki konsepnya piye ta? Ngene iki dalan ngene iki simi lek ora 17 lembar ora iso lho. Kang iki konsepnya piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Gini gak aku ra iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Proborini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten Heeh. koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Iya. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Loh, piye Met? Kok ganti Met? Sik, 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 sik. Gak apik. Jelasne Met, jelasne Met. Jelasne Met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye Met? Ayo jawab Met. Seneng bet dangu mboten panggih Cak Komete api. Apik. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Loh, sik durus Met, durus Met. Diurus Met. Lah bener lho ya iki
Kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya koyok dulur Iya, dhewe iya. kan. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu, paling tidak, kalaupun ada masalah, paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyok dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa? Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo Siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja, tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo tak takokno. Wong iki sih. biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Nah, asline. Wes toh, sesuai gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan klarifikasi itu penting toh. Dari nek kene kowe rasa hancuk. Syukur. Ratane yo. ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. piye men? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Kok tak antem iki Eh, kok. aja ya. Aku ra melu. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ini ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Ini ki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober-bernya apa? Kowe iki. Nyek kowe iki. Mas aku probor ini ki menungso maca ayu-ayu mok seret-seret kok reken blecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho, Kon. Eh, Kon iki opo? Lah bahasa Jawa Timuran nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak Dek Ogut Pak Dek sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Wonten lho Om, nggih. Nggih. Niki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten bekucuk tempuran. Tempuran. Nah niku, Mas niki. Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. Set to aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampe omong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Antuk. Tak kocak. Mantuk piye to? Heeh sing baku. Bakune mriko ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Lho, Kok ngawur ora ngerti acarane, Met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Apa ini sapa? Loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Oh, ngekarke. Tasyakuran. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, nek wong Jawa, wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Kan kaya Bu Mujiatun asline piyayi Nganjuk. Dadi nggih. menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa? Nyanyi piye, Pak? Robor ini kula tak pengen sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso Boleh, nembang. boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih. Monggo. Apa nduk? Tembange. Victor. Oh dia lelaki ya, ya. Itu Lah. tembang campur sari oleh Robor ini ki sembarang Boleh, iso. Napa niku? Katresnan. Katresnano, Katresnan, Lintang Asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Oh, Pak. karesnane lintang asmara Oh, betul. gitu Oh, kan. iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dek. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Kok sing ngapi lho Cak sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Diogut karo Mbak Yosi. Ya iki seprapate Pak Diogut. paribasane iku Paribasa. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok jedeke Kok piye to? iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benik ya, Met ya. Ora Iki cetha, koyo ya. anan kucing anggora. Heeh. Tembange lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Laler minta ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Era sak meter setengah.
Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok dhek. Sapu tangan. Malah nemah. Oh, Dik. Ayo. Iket Ral. ral. Sepinten. Yo. Iket. Sosok marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandrung, digandrung lho. Ayo. Ayo Tor digandrung Tor. Iya, iya. Ndah. Sah potongan kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Tadi. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa to, Prof? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jalan iki kula terus lho, Pak. Lek adike njaluk pipis mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, ditatur. Adik arep Aku nguyuh. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak dok kene tadi. Lah nek ndi? Umume wong ya. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginar yo tombo susatro. Tor, sik. Tor, rungokno ibu ya, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu, Mi, Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Ngelamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Anake kon njaluk mie kowe Kowe seneng. Pake. Lagi. Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Jare Eh. ora dur Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira Met, omongnya Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iki kurang Adik ajar. dhewe. Gemes, kowe mancalmu aja gegere Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Yo. ngerapatine kok yo. Wong ayu tresna mungkin arya tombo susah jroning batenmu. Wong bagus anteng. Enak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medun-medun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor getar-getar Tor? Anu HP. Sok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Mas, HP tuku kacang aku. Lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Nah, wong kok direken kacang kok ya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak mlaku pacare. Ngaru Melek to. ngibat Tumbasan pinter. Kok tumbasan pinter padane. Aku bareng melu Padang kok ya. Dro, Dro, kowe teko kono. terus lentroku. Ke wong delok sing omahe adoh. Dro. Parane sisan. Dro. Rata lho. Sing omahe adoh di depan kowe ono ya an omahe adoh. Lentroku. Ke bojoku dhewe. Sampe dhewe kok. Omahe. Kabeh rata Mas. Wah. Aja nek sing tercecer. Edan. Edan. Sing kene wis. Wis kabeh? Wis kabeh. Wis kabeh. Menika paring saka Bu Yosi. Nggih, Bu Mbak Yosi, Yosi. Mbak Manten. Mbak Manten. Sek turah loro iki Met. Gak dah, aku. Aja, dagelan aja. Aja. Aku ya apa to? Sampe wis durung, Mbak. Sampun. Mas, Sampun. kowe Met. Gak wis gak. Untalan dhewe lho. Ya gak oleh Met, muring-muring. Sek turah Nesu. loro Met. Aku iki kon jero wis diomongi. Piye? Apa?
nanti kan aku nyamar kan Mas ya. Nanti cukup sampean sama jidan-jidan sudah cukup. Lah kok apik bener. Entekno sisane. Ini pemerataan. Ya lah ya makane apik piye apik. Titik edang lho padha krasa lho. Lek Cak. perlu, Met, lek perlu. Ora mung saweran saka Mbak Yosi. Engko jatahmu ya ditum kanca-kanca. Betul, sama rata. Los sama lah kadak. Ora salah. Pemerataan. Kowe kurang. Padha lho, Cak, Kowe Met. njaluk Pak Ogut. Pak aku gak lek karo aku. Saku. Pak aku. Gelem lah. Ya gelem lah. Gelem lah. Ah ngerti wong akeh. Lu potonganmu ngono, gelem ngono kok ya. Wis urung. Nggih. Oke, Probolini. Siap. Mereka tetembangan Lintang Asmara matur sembah nuwun nggih pinarak rumiyin. Jajal tak tutupi. Siap. Tak tutupi anu, Mbak. Sapa sing ngurung nembang cah loro ki sapa, Mbak Probolini? Sing loro ki. Anu, Ono Dea kali karo Mbak Alin. Ellen. Ellen. Ellen kali Dea. Ellen kali dia. Ben jumeneng rene, ben jumeneng rene. Siap. Ayo Sik, cantik. sik. Kene. Kene cantik tak olehno Victor Heeh, cantik. heeh. Kene. Wangun nomor bawa sisa kene iki. Monggo, monggo. Jan rumah saku. Mbak Dea sama Mbak Ellen. Ide. Iya yo. Piye, Met? Piye? Nonton ondel-ondel. Dalu ki wong Coba cara nembang napa? Wong loro niki tak barengke. Jadi kliak-kliak watur kecandak. Nduk Probolini. tambah. Ayo dikancani iki no, iki dikancani no iki. Victor iki. Nah lungguh kono ben kaya manten. Nggih. Lugu tenanan ya. Ah, petung karo Mbak sapa kae, Nduk? Mbak Ellen. Ellen. Apa Ellen? Mau Tembange. wonten pamundutan gereja kan nggih, Om? Niku bareng. Lah. Oke, gerajakan Banyuwangi. Mawi bawa napa anu? Langsung mawon nggih. Nah, ben dibawani Probolini kali Victor, ya. Biat mayon niku ya. Tor. Ombol-ombol. Tor. Heeh. Ben rodok gayeng. Nggih, nggih. Oh. Oke. Mambian mayun paman. Tor iso nembang iki gak Tor? Umbul-umbul. Ombol-ombol. Aku kok iso. Wah. Iki lho gandeng kamu iki lho. Kadung di DP wong mak. Ah, lah aku malah kena penyakit. Aku ijol kacek 50 dang. Aku tak Ora apa-apa kaya. Ijol-ijol kacek 50 kon lho tak urupno baterai lho gak payu. Oh, iso Bareng ambek kene aku. sekelan kene kok kaya tekepe menek wit. Ya. Suara. Suarane Pak Rudi. Anu Victor mumbul. Ya. Aku engklek. Ngenyek we. Ngenyek we. Dhuwur di, Met. Ayo dhuwur aku. Tapi gende Aja malah. belambiangan. piye, Met? Ngenyek. Jarno ngenyek dek ngenyek. Ora ngene ya, Met, yo pancen ngepasne yo mulai yo, Met yo. Iya, kok Aja palane kaya dhewe. aja kaya ngono enake kaya ngene lek jenggleng kok iso. Enak ora ning lanang. Luwes. yo, Met yo. Apa? Ora ning lanang yo, Met yo. Ayo dia rasa jenggleng, sing jenggleng ben iki. Kok melu-melu mencolot kaya. Kowe pengen jegleng ora, Met? Ping pindho, Met. Met, piye, Met? Ping pindho. Ojo kalah, Met. Ojo kalah, Met. Ayo, Met, ayo balik kono. Bal. Kowe piye karo eklek, Met? Iya. Cukup. Kita Nuswanto Piye, Met? telu, Met. Piye? Iya, ping pira? Telu. Aja kalah, Met. Yo!
Nyek. 16. Ping 16. Ayo. Ayo rasa bateraimu entek. Apa nganggo baterai kono, Mat? Rumah samu dolanane cah cilik kaya. Ganti cah. Ya. Nek iki kita ra iso yakin. Nah piye? Bianyu wangi. Yo Met. Ojo kalah, Met. Munyer lho Met. Ayo, Met, ojo kalah, Met. Ojo ngisirke bocor. Ojo sini iki lho iso. Aku gak jelas. Baleni Oh, yo. iki menyapa dekne? Iki baleni. Lho tamatno. Tamatno. Omong ae. Wangi. Maksudnya gerakannya piye ta, Mbak? Ora mau tamatne to iki mau. Urung. Genahno. Ping piro? Ping piro? Pisan tapi genah. Jajal. Pisan tapi ono. Orang ini. Tamatno. Oh, beda. Yo ta. Balen ono ta. Ben Bianyu komet cetha. wangi. Dadi iki contoh iki. Kok ora mok sawang iki piye? Amare to? iki. Lho. Wah, kena tenaga dalam. Kalah metet iku. Ya ampun, aku kayak ditambahi laler. Aku malah kelingan koncoku kurmen. Menemben nek kate bales, pelan ae cek Oh, gak mental, Dik. Sik milih sing dhewek sing. Noto kuda-kuda dadi ben ora mundur ngono Kalah kuwi. kabeh, ya. ape nyaduk geger, Met. Kaya iso ora? Iso ora? Piye kene. Kene wer ngono lho. Ayo, jajal. Iso. Bianyu wangi. Ya. Dhek kan salto. Heeh. Mila versi ini dhek. Heeh. Ayo. Ojo kalah, Met. Apa, Met? Malah kaya kiri anyang-anyangan. Malah ora cetha. Lan kana wetan segara laran kidul alas angker Mbok sing Wong menu banter karo karan teko. Banter sisan. Met. Bene to Ben kaya. wong ki ekspresikan Dek dhewe. merasakan ngono lho. Aku lah Cak, sampeyan iku Piye mau piye? Aku iki pikiranku wis teko dinti. Halusinasimu. Halusinasiku. Lek gur sak uplik. Ya.